Wis satu gak apa-apa. Dik langsung maju Dik. Medeni ya kok malah negor. Lha iki gambar totalitas ngene iki. Dadake diserang ngarep Dik. Nah, bener kan. Orangnya Aku wis. Lah piye? Ya kowe genti kok iso. Yo 3 juta rejat yo. Nggih. Nek ajake kowe ora yakin ning kene. Jogan kono ki lho resik. Lah wong bature ya padha ae kok iso. lunyu lho cek kulon kene. Lah iki lunyu kok. Wis ngomong totalitas apa potonganmu. Yo ade iki wis kondang. Duketan, Jember, Banyuwangi. Kulon Yogyakarta. Kalimantan. Mosok ndur perkara kengekan lho kuwi kok jijik. Wah, dijak kok dari sawak jijik. Ya iya to ngono lho. Buktene. Lapan ngono lapan yo. Malah kayak poli. Nggih, saderengipun di acara reokan soto menika disponsori oleh Klinik Service. Kaya enak lho wong kene wis sigrake kaya ngono panitia. Sing bayar kuwi lho. Lah coba sini to kowe. Kaya 750 lho iki. Hah? 750 lho. Potongan udaremu muni sregep ning sawah. Ngono, basa basa kok tangane kiting ngene. Kok gruwis. Aku wis. Kowe wis. Uten ngono uten. Ayah uten. Lebih ya. Jangan lho, Dik. Langsung sanmu aku. Udah dari dulu nek pengen sing peret, nek kene raya lunyu. Pengen sing peret aspal lo peret kuwi. Yo. Oh, Wong tukang bedak ketek. aku ki ora kok nyapa-nyapa Bu. Neng kene mah ya nyolote akot malik. Luwe sing ngene. Lah nek sing mumet dasir lho. Kene jatuh kene nek kene ora nek BPJS ya kan. Ya usah iki udah ngati-ngati. Lah kalau bubuh teko kae lho. Wis nunggu kok ana jare nang rene. Kok malah kok jupuk. Lah wong ngetokne ganongan kok kaya acara kultum nyambut buka puasa iki tumen yo sik iki aku. Den wis. Lah kok wis ngomong Bandi. Lagi kene lagi bandi. Wes nggih. oh, geruk kok iki kok ono cuk.
gede-gede kan. Mau kok. Nyapot to kok iso. Wong ya adem-adem kena dienggo tombol kesel. Ya ukurannya itu tegem. Lah nek aku iki ora batek masalah to. Kenapa? Lah udan iki lho nek ngadeg aja ning kono aku ora iso bedakne son kontrol karo kowe. Nah, otok rene ngono kok. Memang ini kira galon tak kamu kayak ini kok. Oh, karpol bukan galon aja. Sanggutan Pak Basir iki. Yo. Enek lho. Acarane apa nggih? Masih desa. Kok masih desa bener iki? Apa? Usaha bersih desa. Bersih desa penjara udan. Oh, ngambilmu. Iki lho. Luwis ki wong iki lho. Aku mau udan desa seneng ae. Seneng iki napa? Gaji buta. Aku ki jane yo meh saling tak ujuli nang lho. Engko setengah 5 gandengan bosok ndok ben iki. Neng acara bersih desa iki ya paling endak dhewe ya urun dedonga. Mugi ya sedaya masyarakat mriki pinaringan seger waras Allahumma. Amin. Panjang umur Allahumma. Rezekine lancar Allahumma. Amin. Paling endak nang kene lak enek gerdu. Gerdu ki Gedurungan. bangunan. Lha dioncaki ngono lho nggih. Gerdu apa du ki apa? Gerdu iki gegayuan. Gegayuan desa kene muga-muga karo Gusti Allah diijabahi. Dijabahi Allahumma amin. Ya selajane lambene kaya gumah kopi ngene iki. Ora. Kok iki kulino plak. Sedih. R rukun. Santoso. Muga-muga masalah kene iki Rukun agawe santosa. Rukun agawe sentosa. Apa lagi? Ya du. Duit. Aku kok bayar orang piro tambah. D karo U. D iki apa? Oh. D karo U. D karo U D dedikasi. Masyarakat ini muga-muga selalu manut, selalu rukun. Amin. Amin wis terbukti lho ki ruwame nek kene sarana udan mesti padha balik ning Pasundan. Utamakan Apa? keluarga. Kok nyebut saya tuh lari keluarga. Keluargane sapa? Keluarga wong-wong ini lho. Oh keluargane dhewe-dhewe. Tak kira nek keluargamu. Keluarga aku nek karo-karuan go. Amin. Cocok. Aku ya tak genting galak jate. Oh ya. Adem-adem lho dicepaki jate sakmene mbane lha Emang enak jatuh sing asli kene kudu dijajal. iya ditiliki lho. Tilik ndasmu. Maksud iki jogote iki dikiprahne ning kene ngono lho. Kowe nili aku tak nili gede lho. Dasar lho tilik ono. Potane sentowan kuwi gede. Oh sing iki sing imut-imut iki. Dua. Lah mana-mana ngacak nang linggo. Masa iku ora nyaket lho, Nduk. Ora gelem. Mboke. Dik, Ora gelem kok ngacak. gak apa-apa, Dik. Engko tak kasih 5.000. Aturin. 1000 nek nyamne banter iki lho. Oh. Segede dadi batu segede. Terus bikin iki. Kok anu ora. Ajake kok bodo gila ngono to nggih kok mireh-mireh. Aku jane kok ngobatan lho.
Malu-malu kucing. Isek pisanan malu-malu kucing. Mbak kaya pongge lho biyen adek metu ki ora malu-malu kucing. Malu-malu kirek iki dia. Aku wis ngene. Oke. Apik ki kae. Awan mas untuk Iki cara tak padane makune jaran India. Loh, jaran India lho. Ayo, Balen mana? bisa Balen mana? Jaran India. Loh, jaran India kan gua celek. jaran kebancang. Loh. Tuwek. Ada mak, aku pak untuk ini. Bola dulu. Terus nih. Ini anu lho. Kawaya lamane mau. Nambah itu kan nambah. Kurang bisa Mas El, terima kasih Mas El. Selamat sore. Terima kasih Pak Bojil. Kulino. Terus jaranan rada resik ngene wis. Orang bae, kok joget kaya nek kampung iki. Lah kuwi lak wis kasih dhewe-dhewe Ada to. putri juga. Obah ki duwe kas. Nek kuwi kaya ngambleng-ngambleng ora itu. Lah sing nggonku kengke, kok kaya musisi beras. Ngono kok itu. Lanjut nih. Yo, Edik. Edik. Ada kayak Hensa lagi. Iya, Bisa jatuh ya? iya. Utuh. Iya. Utuh. Ada aja iya. Utuh. Cece. Ya podo. Dan ini ya Mas. Ora, potongannya ya koyo ngene sudah jumping. Jadilane sebar lho. Kuwi ndase podo, ngene podo. Ya, deh. Oh.
Imbuh ora. Wes. Wani. Niki anu sekedar pengumuman kagem sedaya masyarakat mriki nek acara pagelaran riok dereng rampung ampun kundur rumiyin mergi saking panitia Mas Basir wonten Durpres nggih menika tampungan toya menika alhamdulillah mungkin saking besok ini. Ngobrol lagi. utuh berarti kerasa iki lho pikirku. Ya ya. Utuh. Oh sing kae berarti. Ya wong. Ketoke do pase son ya. Yo. Bentar.